Alhamdulillahi illadhi qad wafaqa bil ilmi khayra khalqihi wa lituqa attanahat qulubuhum li nabihi fa min adibi ribat mana to mirisai fa ribat bil hani bil alhani summa salatu ma salamil laiki Muhammadin wa sahbihi wal ali kamali. Amin, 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 ila hadrat an-nabi mustafa muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala zawji hadrati jamla subli karam tu mahsul khul shahr shahr ibn amri di shaydil alam al fadhiha a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmid din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin qala malikur rahimakum allah ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumi fid dunya wa madina wa sadri fi baril umi wa madina wa barakati amin ya allah bismillahir rahmanir rahim fa ya ilahi Faya ilahi do pengen ingsun Faya ilahi do pengen ingsun tuf kolaturi melasi panjenengan kolaturi melasi panjenengan bina ing kita kolaturi melasi panjenengan bina ing kita falat tabi' mongko dadi sebabe mongko dadi sebabe didik kita falat tabi' mongko dadi sebabe didik kita sabila rasyadi ing berbro dalan kabeneran ing biro-biro dalan kabeneran wal hudalan pituduh wal hudalan pituduh fanartafi mongko dadi sebab luhur kita fanartafi mongko dadi sebab luhur kita hafi jumati sadis sab'ina lan ing dalam bulan jumatil akhir lan ing dalam bulan jumatil akhir tanggal 6 tahun 70 lan ing dalam bulan jumatil akhir tanggal 6 tahun 70 badan tiha itis'i ing dalam sawuse tutuki songo ing dalam sawuse tutuki songo minasinina kang tetep setengah saking ba minasinina kang tetep setengah saking berapa tahun dari kelas 3 putra kelas 3 putra lan dumateng sedayane pun kelas 3 putra ngapunten ingkang kathah sehingga Allah ihdinasul mustaqim assalamualaikum dan nama wali ingkang kula panggil kula aturi ngajeng dateng depan panggung penghormatan ingkang sepindah Ibu Siti Nafisa saking Sonorejo Kecamatan Grogol kan untuk maju ke depan Ibu Siti Nafisa monggo ngene Salim Salim sungkem kali Ibu ngoten bismillahirrahmanirrahim nyuwun ridhonipun Ibu cek manfaat barokah ilmu nih oke, okay, oke, okay, mungkin sekedar. Oh, ngoten, nggih pun monggo. Ngapunten nggih. Ngapunten tambah setunggal, Bapak. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Jaluk ridho ki cah ora gaya to, sungkem. Ampun. Pun. Selajengipun matur suwun kang atah Bu nggih, ngapunten. Ayo, cacahe ngadek. Bismillah, ngadek. Ngapunten, matur suwun. Selajengipun Ibu Sujiyati. Ibu Sujiyati. Kek rene. Oh.
oke lah. Oh, ya mengke. Mengke. Mengke mon Bu, mengke mon. Oh, to mboten mireng wae. Ngapunten. Kirang ngilen dikedhi Bu. Ngapunten. Eh, jan. Grogi Pak Imam. Selajengipun mangke Ibu Siti Marliyah nyuwun bersuwun ingkang kathah. Ibu Siti Marliyah saking Sumber Duren ingkang putranipun Syekhul Imam Utomo, Ibu Siti Umi Maslahah saking Bulusari ingkang putranipun Muhammad Hasyim Mustofa. Hasyim Mustofa. Ibu Siti Umi Maslahah, Ibu Sriati saking Desa Kaliboto. Saking kawula wali kelas 3 Wusta Putra. Nggih, sukeman. Kula ngapunten ingkang sakarepipun, kula akhiri asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.